pamungkutan Pak. Dos pundi? Panggodaning katresnan monggo. Nggih. Sinten ingkang badhe nyelirani panggodaning katresnan menapa sesideman di antara dua itu dipenuhi salah satu dulu terus nanti lepong. Pak Lurah ngersake lepong. Ayo Nduk. Monggo. Panggodaning katresnan. Panggodaning oh sesideman rumiyin nggih monggo. Kene Nduk karo aku kene tak ulungke mikir tak ulungne wae tak ulungne. Kene ya aja nglangkai tape anu lemper. Kok muni kene urung kok. Tes. Oh iya. Wis ping pindho tes. Nggih. Daleme ngendi sapa asmane? Daleme ten Bambang Lipuro. Bambang Lipuro Bantul. Nggih. Asmanipun? Pun mantun. Kari mengi. Nggih. Asmane sinten? Dian, Mbah. Wah, ndak padangi nek Diane semene iku nang tak lengo. Nggih. Wis kagungan garwa? Bedheken, Mbah. Aku ora tukang bedhek, aku ki takon wae. Wis kagungan garwa dereng. Pripun? Ya muga-muga ndang duwe bojo ya Nduk ya. Amin. Sebab ana paribasan. Pripun? Biru kaya mangsi, gedang ijo ora ana isine. Ayu kaya widodari, nek ora anti bojo, eman-eman pirantine. Monggo Nduk Jahit. Mboten napa-napa. Ya ora apa-apa ke, rak ya nggon kene, nek liyane rak ya apa-apa. Monggo. Dipun bawani niki. Karepmu, monggo. Iya Nduk Jahit. Menawi sesideman saking sinten Pak? Nggih, Saking sinten? Pamundutan saking sinten? Niki mboten enten namanipun namung nyuwun sesideman utawi panggodaning katresnan. Saking pendana penyawer ingkang lila lan ikhlas ing wardaya. Nggih. Monggo nyawer gedhe cilik ki sing penting ikhlas. Nggih, leres. Arep ora ikhlas ki sing penting nyawer. Monggo nggih, monggo. Nek mboten nyawer? Karepmu. Wiwitane dasare sone jos suarane ya. Wah. Sound system salon iki sane banter mergone ana AC. Yen mboten AC pripun? Ya Guralon. Monggo. Pripun? Lah salon ki sane banter nang AC, nek ora nang AC Guralon kok ngeyel to kuwi. Rasa nesu, ngono wae nesu. Cepet tuwa lho, Mbah. Kuwi lho kuwi salon iki isane banter mergo ana AC. Nek ora ana AC Guralon. Nggih leres. Ya ngono kok nesu ki piye to wong iki? Sekolah nang ndi to mbiyen iki? Ten sekolahan. Oh, tak kira nang pasar. Monggo. Anderek sang pekik. Diterjemahke, Mbah. Ora iso nek kuwi anderek sang pekok apa ngono monggo. Priya bagus kang olah budaya Iki apa wiyaga kuwalon iki. Iki lho wiyaga iki duwe kanca. Apa wiyaga kuwalon kok dhewek kene. Oh, dan wis. Ya ora apa-apa le. Sawen menyang kutha gedhe
angung romarang bendera Tia Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman Sesideman luweh becik patenana timbang bepisan pringtya kang Sulistya tak rewangi samudra arang matur sembah nuwun. jane simbah utawa ibu ki rasah munggah mudhun lenggah ning kene wae Bu Mbak anu Mase karo anu ki lenggah ning kene wae dadi ora kangelan ngulungke munggah oh lah kejaba monggo sirku ning kene iki gampang mengkari nyoh ngoten mboten sah munggah mudhun mengke mesah mangke lenggah mriki mawon nggih Bu nggih mboten samandhap manung mangke pokoke sisane betole kathah nggih mboten sah munggah mudhun ngoten mawon. Kaliyan mangke sak sampune menika mening Mas Mulyono te Bapak Mulyono nggih to. Mangke badhe nyawiji kalian para kadang. Sak sampunipun SSDMN menika. Napa SSD? Sesideman monggo nggih. Liwat kincanging alismu ketugang
matur Nggih, nuwun. matur nuwun Mbak. Pak